Wijaya. Pun paman Arya Wiraraja. Penjenengan Pak. Iya. Kan Wijaya. Sajroné keng sira tumandhak ana ing lampak gulingan ing semenep pancen lagu ae. Ana apa iku maksud kira-kira? Nyadong sing kata. Iya, paman. Matur kanthi bapa. Entes anggen kula papan wonten ing lampak gulingan. Gero-gero. Dalaran kula menawa menawi dasak niku pinanggih kalian dalem kula dadi. Neng manipun Surya kala wau wonten ing Malang boten sanes namung pamaja. Darwijaya. Jebule kok ana ngono iki kepiye watake satu watake lanang. Saben-saben kang sira tumandhak ana ing tiang pabulan kira-kira mung sangka rumangsamu kang sira ketemu lawan Gayatri. Ewa semono ing papan kene iki mau sangka rumangsamu kuwi ana Prabu Jayakatwa. Lagi tandingan to. Pas tangkepen kowe tandingan karo Jayakatwa jan belani garwamu ya kados namu kang mbok tresna. Nanging kowe kudu ngerti. Nganti pun paman Arya Wiraraja los sangka ing sari alam semono pancen kamurtane Prabu Jayakatwa ngejet bedah alam semono sana nganti garwamu tundut karo direbut sing wis apa ora ngerti alam semono paman Arya Wiraraja ku wong sekti Mahambara bebas-bebasane pun paman ae wedi panguasane kula mangertos Pak. Ayo. Sak tubuhipun Kraton Sumesta. Garwa Dadi Gayatri pun boyong kaliyan Pangajaya. Nanging ageng Tresna kula manduk kaliyan Dadi. Menawi kula kepisah. Kapan dotang kapisan kaliyan Dewa. Kula boten saged dan Wijaya ngerti. Pun paman Arya Wiraraja iku wis dadi nom karo dening siramu. Saya iki dadi ngantenanan nganti kepedutan. Kapisah kan siramu pancen. Kila kan menika Pak. Parmo kula badhe nyuwun sanjata pitulungan ing sikeng parikedan. Kula wari garwa kula Dadi Gayatri sampun paman. Dan Wijaya pun paman pancen welas asih kan siramu. Ya wis nate dadi lan kaya dening siramu. Ojo kepadukan kadenan kudu bisa temu maneh. Nanging yen pancen kowe kepengin banget ketemu kan dalam Gayatri nang ana dalan kanggone kowe dina iki. Wonten kowe bisa ketemu kan tresnamu ya garwamu Gayatri campur tresnani. Siji-siji dalan mengko gampang pun paman ora bakal iki kuwate aja kuwate. Kula ingkang sowan Rama. Lawe. Kene lawe. Paring dawuh Rama Arya Wiraraja. Nyuwun pangapunten ana dene kula kumowan lumut putreng patunggalipun Yayi Dian Wijaya. Iya. Awit kula mangertosi Rama menawi panjenengan menika mboten sagah sabiyantu kaliyan Yayi Dian Wijaya. Ngrebat Gayatri saking tanganipun Prabu Jayakatwa. Kene apa lawe? Sakjroning pun Rama iki mau ya bakal dong kawan dan Wijaya sebul kuwe numpuk ana papan. Mesenipun kadosaken metu dheweran. Apa mung cukup kowe iki takon kan Rama Arya Wiraraja. Menapa panjenengan boten anggas welas?
dumateng Kyai Dian Wijaya. Lubuyipun Praja Singasari Rama. Iya. Dene garwanipun Kyai Dian Wijaya minangka dados putri boyongan prewet dal samangke wonten tanipun Prabu Jayakatwang. Monggo Rama, panjenengan kula aturi sabiyantu. Awe, inggih Rama iki mau wis ngandhakake ana pengarepamu. Yen dina iki Rama kang supaya ya kuwi goyongi lawan Gayatri ora bisa. Ya mergo apa panguasane tanpa winates. Prabu Jayakatwang Asma nganti keluarga ana semenek nganti padha menawi ngaten kula ngertos. Rama Arya Wiraraja menika yang ingkang jireh awedi nggih kasunyatanipun panjenengan jireh kaliyan Prabu Jayakatwang. Mila saking menika Rama, nggih tanpa palilaipun Rama Arya Wiraraja lawe ingkang badhe sagah nyuwun Gayatri saitan Prabu Jayakatwang. Perkara njaluk baline Gayatri ana ngersane Prabu Jayakatwang. Menawi ngaten lawe sak menika tumuju wonten Kraton Kediri. Iya. Menawi ngaten kula mboten negaken lho. Tindakipun lawe pramila sak menika kula badhe ndekaken lawe tumuju wonten Kraton Kediri. Tambahi paestu. Hei, aja kandhek kok nyangka. Barang boten barang. Aja, hei, sungsul lawe. Dan Wijaya. Wapak ing satya kok kaya Dan Wijaya iki kepiye? Karo pancen segala nyawa sedhep padha karo Dewas ngono iki ra musuhmu. Prabu Jayakatwang jemenge aja manut menika kula nyuwun sabiyantu. Ya. Pun paman ada raja wis nate dadi nom kaya dene Islam. Wong jeneng kapedutan kakenan kaya kutai dosa. Anu dirani iki ana dalan. Ya. Kanthi wis dhisik ya. Dan Wijaya sabun-sabun ing papan kene siramun netesake. Ya. Mun paman Ramaido wong sing padutan kados kaya kaya. Nang. Kang sira yen pancen pinanggih kan garwamu bayati kamu. Iki ana dalan kanggo niku. Panjenengan pinter panjenengan tamparano. Lakon kang sira paringi wujud asana nanging iki dina kang paling kudune kowe ngaturake asana nanging
sadurunge ketemu kawan Prabu Jayakatwang, kowe munggah nang Gunung Kupas. Rangga Janur kita dangu njaluk tulung sisan ya. Ya paman. Iya iya. Paman. Pangestu mugi-mugi kasih badan. Sok nanggi. Wong dadi kapedan katresnani kaya ngono kaya dinding. Pun paman langsung lagi dadi ngajen-ngajen. Munggah ana sanggar